Mbok, mbok matur bapak, aku ki mbok dipundhut ketas anyar. Lah, tas sekolahmu rak, yo isi HP to le. Ngene lho mbok, aku ki rak ketua kelas. Nek tasih lawas kaya ngono kae, rak yo ora wangun to. Ono ketua kelas kok tasih lawas. Apa nek ketua kelas kuwi tase kudu anyar apa le? Lho, si mbok ki piye ta? Ketua kelas kuwi nek tekor mesti dak didelok wong pirang-pirang. Anek tasih lawas. Tak yo ora wangun to. Mbok ora sah tuku, Kang. Eman-eman duwite. Wong tasmu kae yo isih apik lho, Kang. Lho. Ning rak. Nek tasih anyar kuwi rada beda. Aku kepengin tasih kaya koper kae lho. Ben wangun nek dadi ketua kelas. Yo eman-eman duwite, Kang. Wong tasmu we isih apik kok njo arep tuku tas anyar. Kuwi jenenge Muspro. Kok Muspro piye ta? Aku tuku tas anyar. Yuk tasku sik lawas, tak isih apik kae. Yuk, iso tak enggo. Tak nekke kowe. Wih, Urik kuwi jenenge, Kang. Kok Urik piye ta? Aku ki malah mesake kowe lho. Tasmu sik lawas kae. Kurang gede. Nek nggawa buku akeh, ora cukup. Nek tasku kae gede. Nek olahraga klambi gantine iso mlebu tas barang. Aku ki mesake kowe lho. Galo, Pak. Iki anak lanang jaluk ditukokke tas sekolah anyar. Lah, tas sekolahmu apa wis rusak, Pocong? Ngene lho, Pak. Aku ki mesake karo bawok. Bawok kuwi rak tasé cilik banget. Nek pas olahraga, saline dadak digawa nganggo tas kreset. Mergane tasé kebak buku. Nek tasku kae rak gedhe. Buku karo klambi iso mlebu kabeh. Ora usah dadak nganggo tas kresek, Pak. Wih, ora ndeng, Pak. Kang Kuncung kuwi sik kepengin tase ganti. Mergane tas kepilih dadi ketua kelas, Pak. Nek ketua kelas, yuk tase ganti. Rak yo. Saya apik to, Pak? Yo apik wae. Ning apa nek kepilih ketua kelas kuwi tase kudu ganti pole? Ya ora kudu ganti. Ning nek ganti tase kaya koper kae, ra yo tambah wangun to, Pak. Nek dadi ketua kelas. Sing jeneng pemimpin sing becik kuwi ora gumantung karo tase anyar. Ora gumantung sandangan sing larang. Angger pemimpin kuwi iso momong anggotane. Iso adil dadi pemimpin. Kuwi luwih utama tinimbang tasik anyar kaya koper.